Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula moderator saking kelompok kalih kelas sedasa IPA sekawan. Kula lan rencang-rencang badhe presentasi basa Rinenggo. Anggotanipun setunggal Ayu Anissa Amelia, kalih Kalisa Zahra Anandini Putri, 3 Dewi Megasari, sekawan Dewi Rahmawati, gangsal Disna Afidiana Hanidatul Hindidah, 6 Eki Putri Sekarsari. Basa Rinenggo yaiku basa sing dirakit kanthi metode tembunge gabungan karo tembung liya saéngga dadi basa sing éndah lan ngresep ati. Setunggal Ayang kuwi minangka kang adi budaya luhung. Kalih Sanajan ayu lan akeh wong sing ora seneng amarga tipis lambene. 3 Sarung jagung klobot cahya abon ayu padha nggawa. Fungsi basa Rinenggo yaiku basa Rinenggo ing budaya Jawi digunakake kanggo macem-macem tujuan, utamane ing sawijining pertunjukan panganggone. Basa Rinenggo nduweni tujuan supaya bisa narik kawigatene lan nyendhakake tembunge supaya atine wong sing ngrungokake seneng. Tujuan basa Rinenggo yaiku kang dadi ancas utawa tujuane nggunakake pangkalan Rinenggo yaiku aku bisa nambah luwih kaéndahan ukara utawa pepaès. Kagunaan basa Rinenggo nduweni fungsi karo pagelaran acara kayata ing pagelaran wayang kulit utawa wayang wong sing nggawe dialog tertamtu. Kajaba iku prosedur uga digunakake ing resepsi manten utawa acara liyane. Tuladha basa Rinenggo. Setunggal Ayang kuwi minangka budaya kang adiluhung. Basa Rinenggone adiluhung. Kalih Sanajan ayu lan akeh wong sing ora seneng amarga tipis lambene. Basa Rinenggone tipis lambene. 3 Klobok sarung jagung abot enteng ayu ditanggo. Basa Rinenggone abot enteng. Karakteristik lingga gelembung. Setunggal isih tembung asli. Kalih wujude tembung sing durung-dra tambahan tembung utawa ater-ater tembung lan pungkasaning tembung. 3 Kosok baliné jenis tembung diarani tembung andhahan. Sekawan kalebu jenis tembung sing griyaya. Karakteristik dasar Rinenggo kanggo mbédakake basa Rinenggo saka basa liyane. Mesthine ana ciri khas sing mbédakake karo basa liyane. Karakteristik tembung Rinenggo dhéwé yaiku duwé gaya basa sing éndah lan nyenengake nalika dirungokake. Jenis-jenise basa Rinenggo. Setunggal tembung saruja, kalih gelembung entar, 3 wangsalan, 4 warpakanthi, gangsal cangkriman, 6 pepindhan, 7 paribasan, 8 kamardikan, 9 saloka, 11 yukyaswara, 11 parikan, 12 sanepa, 13 isbat, 14 panyandra lan sapanunggalan. Dudu watu yasa diarani pasir. Watu gombang keri ana ning pinggir lagi ketemu aku wis krasa naksir kalisikan kaya kelangan pikir. Wit klapa kuwi jenenge gelugu disigari diporot dadi 7 saben dina aku ora bisa turu kangendika mung ora kewetu. Areng-areng bakar gedhang nganggo geni sampe garing awakku iki mikiri. Gedhang raja sak tunduk dipangan codot timbang wurung aluwung guluku pedhot. Godhong sawi diurap karo klapa. Ati iki asline mung kanggo ndika. Gedhang raja sak tunduk dipreteli. Yen ra percaya bedahan dada iki. Ati iki asline mung kanggo ndika. Gedhang raja sak tunduk dipreteli. Yen ra percaya bedahan dada iki. Timbang wurung aluwung guluku pedhot. Yen ra percaya bedahan dada iki. Basa Rinenggone kalebu ing jenis parikan. 1 Dudu watu yensih diarani pasir. Watu kambang keri ana ing pinggir lagi ketemu aku wis krasa naksir kalisikan kaya kelangan pikir. 2 Areng-areng bakar gedhang nganggo geni sampe garing awakku iki mikiri. 3 Godhong sawi diurap karo klapa. Ati iki asline mung kanggo